Yuk. Buat pengantin. Mamaku, Bapak Nur Alam, ayo sini Pak. Dolanan wadon wisaran ketunggu apa gula wis blisan dipandengi wis lena oh didesaki gula blisan. Lagi kula masih perawan pengen kakak ning kula kedana kieu repot ngurusana dipandengi wis lena oh didesaki gula blesan. Bapak Nur Alam, pengantin. Yen pengen rabine ayu, mai belanja aja 20.000. Langkah kertas, langkah receh ingatan waktu kula masih perawan kian repot ngurus anak dipandang wis beli pernah nganggo bedak asik nanjak maning asik nanjak terus tekan jam roras pokoknya menanjak mamaku Bapak Nur Alam.
saking kula blesa. Nanjak maning. Ayo wis. Masih buat Ibu Hajar spesial Bapak Nur Alam diem bae Pak. Yen pengen rapine ayu mai belanja aja 20.000. Oh 10.000 bae cukup. Kantong langkah kertas langkah receh juga kan dolanan waduh kian kakak wisara ketunggon apa gula wis plena dipandenge wis blesa. Oh wis beli pernah nganggo pedang nganggone balsem. Nanjak maning. Ayo wis.